acara tari kepruk Singo Yudo. Suwe ora jamu pisan godhonge bayem suwe ra ketemu temu pisan ning ati ayem alah suwe mas ora nate jamu pisan godhong ketuwuh awe suwe ora ketemu temu pisan ning pikir bingung Gadut kaca ra pringgondani Kang Mas Petro irunge dawa yen janji aja nyulayani yen kepethuk ning ati lara wong galing wayange gunung sing digawe kayune jati kena eleng disambung ana aja gawe galane ngati suwe ora jamu pisan godhonge sembung suwe ra ketemu temu pisan sampun rampung
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
iki to. Tak idoni raimu lho kok iso. Ya. Alah. Angel iki. Ora salah. Ora tenan lagi. Nyok punyok. Tak mungi. Kene kedak. Nang iso telan nyok. Wis tak tangkis. Telat. Masa telat. Sing bareng ngono lho. Nangis bareng iki beda ngene. Bareng karo ngelo tojokan. Woi. Ya wis ae ya. Ngene ya. Lagi udah darah mana? Oke gede-gede kok. Lagi lo papat dhewe. Lah wong papat iki lho siji iki lho. Lah wong semua ndek dhewe hitungane papat. Wedine kamu pakanmu apa? Pakane katul. Ayo. Nanti. Sapa? Saya kakak. Ayo. Salah terus dul aku dul. Tak idul iki kok. Age wani. Tak idul iki. Wani. Hei, musae sing ditantang. Musae, kemempelane ngali musae. Apa seger? Ora. Goreng. Ayo wong loro aku ora wani dhewe. Iya dong. Gua ali tebelur. Ayo ini tebelur. Ajur iki ndase balaku. Hadarman. Ya cuma kolontakan. Hei, kowe oset iki. Wes Jawa kon omah. Ora sah Jawa sesuk aku lagi. Aku ngejok potongan. Sesuk wis gak main. Hei. Umume. Piye? Prajurit iki brengose asli. Iki asli. Gowo kon omah kan pasangan. Wes reksonanan. Dia mau matur iki ndungan. Sendiri ora sah reksonanan. Gede. Iki ora ketut dadi pahit. Ayo. Tenan itu. Yeah!
Papan kira tunggu kosem bisa malah kau juta. Awal, kalau aku bawa kau juta. Wow.